Shalom, kepanggih malih kalian Miss Resi wonten ing pelajaran basa Jawa. Sakniki bocah-bocah padha disimak nggih dongeng ingkang irah-irahanipun Kethek, Pitik, lan Yuyu. Disimak nggih. Kethek, Pitik, lan Yuyu. Ing jaman dhisik ana sawijining pitik kang kekancan karo kethek. Sawijining dina kethek ngejak pitik mlaku-mlaku, sinambi golek pangan nganti wayah srengenge angslup ana ing kulon. Kewan loro kuwi durung nemu pangan. Dumadakan kethek kang wis kadung meleh duwe pikiran elek marang pitik. Tanpa rasa mesakake kethek nyekel si pitik lan mbubuti wulune kanthi niat arep mangan pitik ing wengi iku. Ananging amarga pitik ora gelem, banjur pitik bisa ucul saka si kethek. Pitik banjur mlayu nganti tumeka pinggir segara. Ing kono ana kancane pitik yaiku Yuyu. Pitik cerita marang Yuyu yen dheweke diuber dening kethek. "Hei Yuyu, koncoku, tulungono aku. Aku arep dipangan karo kethek." "Ora usah khawatir. Aku bakal nyelametake awakmu. Aku bakal aweh pelajaran karo kethek supaya ora ganggu awakmu." Yuyu duwe ide gawe prau saka lemah lendut kanggo nyebrang ana ing pulau sakcerake segara. Sawise prau kang digawe iku dadi, pitik lan Yuyu ngundang kethek kanggo nyebrang ana ing pulau sakcerake kanggo golek pangan. Merga kahanan ora ana pangan ing sakiwa tengene panggonan kuwi, kethek banjur gelem dijak numpak prau karo pitik lan Yuyu. Sawise prau mlaku ing tengah segara, pitik banjur kluruk sinambi notol prau kang padha ditumpaki. Prau kang digawe saka lendut mau saya suwe dadi bocor. Banyu segara mlebu ngebaki prau. Prau kang ditumpaki banjur ambles ing segara. Pitik kang wis siap langsung mabur ing darat. Semono uga Yuyu banjur nglangi ing dasar segara. Sawetara kuwi, kethek kang jahat lan ora ngerti kekancan iku amung bisa tulung-tulung lan ora bisa nyelametake awake. Akhire kethek iku mati glagepen ing tengah segara. Saka cerita iku bisa dijupuk piwulang yen kekancan iku kudu apik marang sapadha-padha, amarga awake dhewe mbutuhake pitulungane kanca. Matur nuwun, Gusti berkahi.